Suryo Kencono beserta masyarakat Dukuh Purwo Asri je, joget sak gayenge, sing penting guyub rukun dijaga keamanannya. Je. Mas Budi selamat beraktivitas, Budi laris je. Amin. Nah, ape koncone dhewe ayo dilarisi iki Kang Mas sing beto putra alit-alit yo ndang putrane dijajakne PMG audio Avegas de monggo lanjut kembali kita goyang bersama Suryo Kencono asik dong goyang Semuanya.
jenengan kali lenakan juga lawateng terus no sorteropan kalajengaken Dewi Sedartaji.